semoga semakin sukses, semakin jaya juga. Mbak Sinta, Mbak Anggi. Enek lagu nih. Apa? Anggi orang-orang raiso. Eh Anggi ya. Iya, ngomong. Kok mesti kulino awakmu. Amun waros rirambu. Luar biasa. Katene iki kanane tansah rasa tresno kang tak ada sarwa mikir ati tan bisa jajan kaya rapi soko jati saben wanci tansah anggodo ati nanging aku wati ploko pungkasane emah lan loro tresno. Pripun, Mbak? Suwanten panjenengan menika lho. Napa? Jasa estu. Aja ngono ah, aja. Mergosane apik wis ngono wae. Nggih, jarang ngono. Anu sak liyane sone ya apik, suwantene ora ninggalke. Posing serius aku. Aku isih mampu.
kamu. Mangga. Duk, apa? Ngaturake kula nuwun sithik. Ya. Ngaturake kula nuwun ana ngersane para warga ana ing kalurahan utawa ning desa Ngadisanan. Ya. Ana ing kecamatan Sambit Kabupaten Ponorogo kene, Duk. Ya, Mak. Weh, alhamdulillah awake dhewe sak kanca saka Gunung Kidul. Keparang ditimbali ana ing Ngadisanan Sambit. Wonten ing Kabupaten Ponorogo ya, Mak. Ponorogo, Ponorogo ya ora usah tobasake. Ponorogo, ya karepku ki men sopan. Ya ning nek jeneng daerah ki ya ora usah dibasake. Ya, engko mbluluk niba ya tobasake. Mbluluk dawah. Ya ora, Mak. Kulon Progo ki len pragi ngono ki ya ora pantes. Ya. Bengi ki acarane apa, Mak? Ya ki dalam rangka bersih desa Ngadisanan, Nduk. Oh ngono. Kepareng nimbali awake dhewe. Wah. Matur nuwun banget. Iya, nalika semana Pak Lurah karo bapak-bapak panitia riyen dhisik pas sasi apa ya aku wis lali. Iya. Kepareng tindak ana ing gubuke awake dhewe. Wah, luar biasa. Wah, jan malah gawake gula teh aku malah ngrepoti ya malah ora kepenak to, Nduk. Iya, nek oke sisan ra iso tak dumke tangga teparo. Lah iya. Ora burung awe ke ora ya minggu ya, Nduk. Iya. Ngaturke kula nuwun sartane ngaturke panuwun. Iya. Mergo ana ing acara bersih desa mengiki. Iya, kepareng nimbali awake dhewe ndawuhi awake dhewe sakonco supayane gladi wanuh kurang tepang ana ngersane warga ing Ngadisanan. Iya, luar biasa. Mergo iki wis dalam rangka adat istiadat turun temurun setiap tahun ditindakke karo para warga ing laladan Ngadisanan kene. Iya, ora kena kendhat, ora kena kendhat, ora kena keri. Iya, saben taun iki mesti kudu nganakake upacara adat merti desa utawa bersih desa, Nduk. Iya. Kulo kang saka kuwi. Iya. Awake dhewe njurung pandonga, Nduk. Iya, muga-muga apa, Mak? Muga-muga warga
wonten kalurahan desa Ngatisanan kene. Iya, ya kelurahan ya desa. Ora apa-apa ben komplit. Iya. Muga-muga sak pungkure nganakake upacara adat bersih desa iki wiwit mengiki nganti tahun sing kecandhak kabeh diparingi gangsar lancar nggone golek pangupa jiwa. Amin, Mak. Para tani ingkang mapan ing Tegal kepanasan tandurane dukut sewu tuwuh ngrembaka panene melimpah hasilé apik kabeh. Amin. Sartane para pedagang, para bakul-bakul sedulur-sedulur kabeh wae muga-muga digampangke, dilancarke nggone dedagangan, Nduk. Iya, Mak. Amin ya rabbal alamin. Uga kanggo para pejabat-pejabat muga-muga ya enggal mundhak derajate, enggal mundhak pangkate. Amin. Ora kurang-kurang bayarane kanggo nguripi sartane murakabi ana ngersane kabeh warga ing laladan Ngadisanan munggahe ning Kecamatan Sambit sumrambah ana ing Kabupaten Ponorogo. Amin, Mak. Amin ya rabbal alamin. Sing disuwun ngono, Nduk. Iya. Kecoba saka kuwi iki ya. Awake dhewe ndedonga. Heeh. Muga-muga sak pungkure iki sak teruse. Iya. Sri Semara Bumi ingkang mapan ning desa Ngadisanan kene tansah jujur semulur nggone ngayomi warga kene. Heeh. Iki kanggo nuwuhake semangate para warga masyarakat ngoneke lancaran bersih desa ya, Mak. Heeh, kuwi dadi kewajiban baku, Nduk. Ya. Pelok barang larase. Heeh. Monggo Mas Adi Waluyo dipun bawani. Apa niku? Iya. Iya, Mak. Mas Adi Waluyo. Apa Mas Adi iki sing mau nyenggak ini banter? Kudu kae. Kang Mas. Kang Mas apa? Kang Mas. Mas Partek. Iya. Mangga Mas Adi. Apaan? Apa niku? Dati kewajiban baku ayo bersih di apik suarane Mas Adi. Apik, Nduk. Kuwi penjerane iki ngentut kuwi nganggo larasan kok. Oh iya. Mangga. Mure ato suka tibake Mas Klia Klia Anglia tu mandang karayo Sakit
sakit. Ancan kanca-kanca ki yo. Ya wis kompak ora kompak, Nduk. Iya. Lah yo akeh sing padha dadi pendamping budaya. Mula yo padha mengikuti acara workshop pendamping. Oh ya ora apa-apa. Mula nek kowe nyawang sing ngedram ki awake kuru. Iya. Tak kira nek sing biasane terus awake susut mergo diet. Ora. Iya, kuwi luar biasa lho. Sopo? Mas Kotrek kuwi pengedrame After Scene. Kuwi luar biasa. Nek ngono bengi iki karo Mas Hasan bareng gak menggawa kuwi tok. Oh ya ora apa-apa. Ya, ngaturke sugeng lenggah nang ngarsane para tamu undangan, Mak. Wonten ngarsanipun Propin Kasambit matur sembah nuwun. Ya, ugi lurah se Kecamatan Sambit mengiki rawuh, Nduk. Weh, luar biasa. Uga Sekdes sekecamatan Sambit matur nuwun. Iya. Uga BPD sekecamatan Sambit rawuh. Iya, perwakilan. Uga kanggo perangkat desa Ngadisanan matur suwun sanget. Iya. Sartane kabeh para warga ing Ngadisanan mengiki dilumpukke. Iya. Saperlu nyekseni tirakatan, Nduk. Iya, Mak. Weh, penonton luar biasa tumpek. Blek padha lenggah kabeh. Iya. Nek sing jumeneng ki mergo padha lali ora nggawa kloso dadi yo karo jumeneng gak popo. Iya. Iya, Mak. Ki salam-salam kanggo kabeh warga Ngadisanan Sambit, Nduk. Iya. Nggo kadang mudha-mudhi, Mak. Mudha-mudhi kok mudha-mudhi. Iya, kanggo keluarga besar Man Siji Gunung Kidul. Wewe sijin pirang dino? Tang dino, seminggu sesuk. Oh iya. Rapopo ayan kok, Nduk. Iya. Kewajiban sekolah iki ya wajib. Iya. Ning yo kudu seimbang ngono lho. Heeh. Uga kanggo paguyuban pandhagiyo sartane PDKY matur nuwun. Iya. Ki ana bintang tamune, Mak. Ana, Nduk. Sapa? Panjenengane Mas Garmen Pacitan. Gareng kok Garmen kon jahit lambemu kuwi, Pak. Mas Gareng Pacitan karo Mbak Eka Uget Uget. Iya. Saurunge Mas Gareng diaturi jumeneng rak ya dikenalke sik sinden-sindene. Heeh, ki prawan kabeh. Iya. Mbok menawa ana sing kecantol piyai Ngadisanan kene, Nduk. Iya. Oh ya siji neh. Ngopo? Wis engko wae tak omongi. Oh iya. Ya ngenalke sinden sik. Iya. Saka sing endi, Mak? Ya saka sing isih bocah iki sik. Sopo sing neng cerak dalang? Iya. Iya, Mbak, dicepeng kagungane. Iya. Sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak. Paring asma sinten? Nggih, nderek tepang nami kula Anggi. Mbak Anggi saking pundi? Saking Semanung Gunung Kidul. Semanung Gunung Kidul. Iya. Statuse napa? Statuse janda? Mboten. Oh, mboten. Lajang. Oh, lajang. Ya, nomor HP? Mboten apal le. Oh, ya wis. Wong wedok ki nek jual mahal alesane ora apal nomor HP. Kiwane, Mbak. Wah, iki ngopo? Ora ngopo-ngopo. Monggo, Mbak. Sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak. Paring asma sinten? Nggih, nderek tepang nami kula Niken. Niken saking saking Semen Gunung Kidul. Wah, wow, nggih. Status janda perawan napa? Janda. Weh. Jujur, Mak. Jujur. Monggo sing ngersake. Lambemu lah. Nggih, Mbok. Mbok menawa piyayi mriki ngersake mantu elek-elekan. Weh, ya. Heeh. Kiwane, Mbak. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak. Paring asma sinten? Nggih, nepangaken nami kula Yanti. Mbak Yanti. Oh, Mbak Yanti. Statuse? Statuse bojone wong. Weh. Ah, bojo kendruwo tenah dibrakot. Iya. Heeh, saking pundi, Mbak?
saking panggang Gunung Kidul. Wah, saking Gunung Kidul. Ya. Sing kiwane kuwi. Wah, nek kowe wis kena. Ngapa? Sinden turah ya kowe. Ayo. Mangga. Nggih, Geng Dalu. Nggih, Sugeng Dalu ki. Kula Via. Via. Nggih. Saking pundi, Mbak? Patuk Gunung Kidul. Oh, nggih. Kal alih limbuk napane jenengan? Ya mboten patut nek dadi cangike. Ora maksude jenengan ki karo limbuke kepernah opone mirip masalahe. Iya. Matur nuwun lho. Heeh, padha-padha. Nggih. Iya. Kowe sinden luar biasa, Nduk. Ngopo? Wong e nang ngemper iki lambene wis tekan dapur. Heeh. Iya, wis kiwane iki penjerane sapa? Sinten, Mbak? Jih, Wilujeng Dalu. Sugeng Dalu. Wah, kok ginuk-ginuk. Ayo. Heeh, iki mancer apa lemosin? Lambemu. Tonyo sing tembung malah. Paling asma sinten, Mbak? Jih, nami kula Yoga. Mbak Yoga saking pundi? Saking Magelang. Wah, tebih sangat. Heeh. Garwane sing pundi? Niko sik ndelik nika. Sing pundi? Ndelik nika lho. Oh, alah. Sing gampang kok. Eh, boten ampun. Ngawur. Iya. Heeh. Eh ya, ya wis ditepung wis sindene mak. Wis, ya asing telurung kae warga wis tepang kabeh, Nduk. Iya. Kae sinden kawan kotak. Ya, nek ngono ayo ngaturi Mas Gareng Pacitan ben munggah ning panggung. Heeh, disepati selendro wae, Mas. Ya. Apa selendro apa? Serampat remo. Serampat wae. Oh ya. Monggo kanca-kanca. Oh,
urung mandek. Hae hae. Lho. Wes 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 cukup. Nek urung urip urung mandek. Hae hae. Lho. Oh wes urip. Pas. Oh. Nggih nggih nggih. Op leres. Sake mengine kumat. Iya. Sare sare Mas. Hae hae. Yo manut bae. Wes. Ae. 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 Lo lo lo. Terima kasih Mas Yuki. Hai hai. Wes. Wes. Bro. Hai. Pulau Soro, orang oleh nesu, orang oleh nesu. Yo orang nesu, yo orang nesu. Thomas, yo ni yo mesak no kacane abekane. Pernah iki sebagai bintang tamu gareng pinter joget. Lo diringi yo dijoget. Oh, yo arpo diringi dijoget. Hai hai, wes ya Allah. Kok gua bubon kok yo del tau dia ki lo kok awakmu ki biasane kanca karo aku kok yo ora mbok pateni. Oh ya, alhamdulillah Mas Yusuf. Wilujeng rawuh selamat datang di bumi Reog Ponorogo. Matur nuwun kula nuwun Mas Gareng. Alhamdulillah kempal manunggal dulur-dulur tengah disanan sedaya tumplek-blek wonten ing laladan mriki, wonten lapangan mriki kanthi kawilujengan. Buatan wonten alangan setunggal menopo Allahumma amin Allahumma amin tertib tertib kabeh Mas Yusuf leres kok kabeh kompak Pak RT tertib nggih Pak Kasun tertib nggih Pak Lurah tertib nggih Pak Polisi tertib Pak TNI tertib saking tertipe nuwun sewu Mas Yusuf pripun Mas wong lanang ki lho jam 7 metu ki lek nguyuh digoceki. Lho kuwi nek ora digoseki kan ya rono-rono to. Ya ora. Lah, malah jelebret. Lah ya makane digoceki. Ya ora kok mergo tertib kuwi. Lah wis saking tertipe lho Mas kok ya paribasane teng mriki niki nuwun sewu Mas. Pagelaran wayang kulit jenengan pun ping pinten ngoten ning teng mriki niki termasuk desa ingkang luar biasa. Liripun? Liripun niki sedaya dalang-dalang saking jobo saking lokal mriki sedaya pun sami nyambut damel wonten mriki Mas. Alhamdulillah ngalah berkah nggih. Nggih Pak Eko Presdianto sampun. Nggih. Suwargi Pak Seno Nugroho sampun. Nggih. Lokal-lokal mriki mulai saking Pacitan mriko Mas Nardi sampun. Nggih. Ki Guritno sampun, Pak Yatno sampun, sedaya dalam Ponorogo pun nyambut damel teng mriki Mas. Wah, luar biasa nggih. Dalu menika nggih ngrawuhaken panjenengan tebih-tebih saking Gunung Kidul. Wah, matur nuwun sanget. Oh, janten tan kok nggih Pak Lurah, Pak Kasun, RT RW sedaya niku salut dateng panjenengan. Sing disaluti napa? Loh, bocah cilik suarane kok gede men. Pontang mriku ngoten niku. Wisane wong pengaruson Mas. Lah mboten kok ngoten iki anu bapak-bapak bocah cilik kok suarane gede men. Lah ibu-ibuke ya nyauri. Pripun? Ndah neo.
Lho sik kok ndahne iki sing diindah. Mboten niku lho anu napa niku tegese blangkone jenengan niku lho. Modele niku ukurane pira? Ora wae, ora wae. Kaya nggih sing ibu-ibuke niku sing mboten anu nggih nampung blangkone jenengan. Niku lek suwantene sak mboten niku Mas Yusuf mesti ukurane blangkon 39. Ah ora ngaruh. Ha 39 cilik banget. 39 kan gedhe. Kok kula biasane 35, 34 tok. Aku 36. Luwih sithik-sithik Mas ya. Iki ya saking tertipe jenengan nek wayah magrib pampung medal. Lah pripun? Aja ngampek nguyuh. Lah pripun? Lek cekel Pak Polisi. Lah kula ndek salah apa? Wah, teng mriki niki nuwun sewu lho Mas. Nuwun sewu saestu lho. Teng mriki niku agamane kabeh niku kumpak. Kabeh niku lek wayah magrib ya magrib. Nggih. Wayah asar ya ngasar. Nggih. Wayah dhuhur ya dhuhur. Nggih. Wayah subuh ya subuh. Nuwun sewu. Nuwun sewu lek teng mriki kalih mriku nggih sami nggih. Sami. Sedaya panjenengan Islam nggih. Ayo Islam. Oh, alhamdulillah. Mriki kula tanglet Mas. Pripun? Jenengan Islam okay. Jenengan won sewu upamane niki makmum sedaya kumplak kumpat sedaya kopiah okay. Putih imame kupluke ireng niku sah napa mboten? Lah sah-sah wae. Niki kok jenengan iki mboten sah to? Kok iso? Makmume kopiah putih terus imame kopiah ireng niku mboten sah. Kok iso? Lah sing sah ke imame derma menungso. Maksudnya? Wah, imame ku mau aku omongkan kopiah ireng lho Mas. Eh ora sah. Imame ya tetep derma menungso. Kopiah ireng kon dadi imam kok ya Allahu Akbar kopiah ireng. Oh iya. Kok ya tak kira nek terus imame nganggo kopiah ireng terus ora sah. Lah omongi sapa sing wong oh imame gur kopiah ireng kok ya. Iya. Ya alhamdulillah ngeten iki termasuk setunggaling keajaiban. Nggih. Setunggale keajaiban seniman seniwati ingkang mlebet wonten ing Laladan Ponorogo. Alhamdulillah. Pun biasa lek dalang niku ageng-ageng sepuh-sepuh menika pun biasa. Jenengan yuswa tesih pinten Mas Yusuf? 17. Wingi nika teng Pacitan nika jenengan sing ulang tahun niku. Alhamdulillah 17 tahun. 17. Sak menika pawiyatan kelas pinten, Dan? Kelas kalih. Kelas kalih SMA. Madrasah. Alhamdulillah. Tenan 17 tahun lho Pak Nuwun Sewu. Iso golek dhuwit dhewe. Nuwun Sewu lek nggonku mboten temacul nggonku tangga-tangga kula iki 17 taune gaweane go ngeslot. Sing gerang wae ngeslot kok. Oh ya ora mbe ngeslot ki ora kena Mas. Nggih. Penyakit masyarakat ki ora kena. Leres. Penyakit sing dadekne ora bener ning lingkungan ki ora kena. Nggih. Muga-muga wong jenenge bar bersih desa Mas. Nggih. Bersih desa ki ngilangi sukerto, ngilangi balak, ngilangi memolo, sing lara ndang waras, sing larat ndang sugih Allahumma amin. Sing utang muga-muga ndang lunas Allahumma amin. Ketoke kok pajero murung lunas tenan. Wes. Lho ya wes. Ngece tenan. Ngece tenan. Mboten alhamdulillah. Dipe pira nang? DP pira? Kes. Ya alhamdulillah. Ngeten iki lho, plambange tenggene seniman ngeten iki biasane nyak manungsa niku kan dalma kang tinitah. Okay. Orang nglalekne barang ego, barang sombong sing diduweni kadang okay. Kala lho Mas. Ning lek okay. Mas Yusuf mboten. Nika pun lunas nggih Mas nggih. Ampun alhamdulillah. Nggih yatrane jenengan. Nggih. Okay. Alah kok kira BRI. Alhamdulillah. Wah, kali bae pun sabet jagong Mas. Okay. Aku ki tenan Mas, aku ki duwe anak ki ya aku dhewe ora wong seniman, bapak okay. Jenengan. Okay. Aku dhewe ora wong pejabat, aku ki wong tani ning alhamdulillah sing kuwasa maha adil, sing kuwasa maha ngerti anakku diwenehi rejeki sing kang linuwih. Muga-muga selamat lancar rejekine. Amin. Nggih. Okay. Weh, jan tenan. Si Mas. Jenengan ndongake ngene iki ana pamrih. Wah, mboten. Wong mbok menawa lek enek dagelan dadakan aku dijak ngono. Kok ya. Nggih, alhamdulillah Mas Yusuf nggih. Niki tenggene Ponorogo. Nggih. Bersih desa niku werna-werna plambange. Leres. Enek sing jenenge bersih desa, enek sing jenenge sedekah bumi, enek sing jenenge sedekah lemah, enek sing jenenge sedekah bantala. Nggih. Niku lek bengi niki tegese sedekah bumi. Oh, sedekah bumi niki. Sedekah bumi. Bungaing manah
tansah migunani. Wih, luar biasa. Iki mulo gelar kelir wayangan. Dadi bungah sing susah ndang seneng, sing ora duwe dhuwit muga-muga duwite ndang akeh. Amin. Sedekah bumi. Angka loro kanggo wong wis sing bali bangun bali wisma, sing wong wis omah-omah. Kuwi manggone neng gone sedekah lemah. Nggih. Lemah ki kalem-kalem muga-muga iso gawe omah. Nggih. Oh, kuwi lek wis rabi ndang iso gawe omah. Aja kaya aku. Pripun? Aku ki mau 5. Mau 5 mboten metegese mau 5 niku dijauhi apa ditindakke? Alah-alah, kula ki tindakne mau 5. Maksude? Madhep mantep mangan melu mara tuwa. Oh, enak Mas Angger aku ngomong, "Bu, jan anakku." Kula wis ngoten niku. Mau 5 kuwi. Ning ki mboten kenek ditrapne teng mriki. Nuwun sewu, lek mriki ki sing jenenge mendem ora enak. Mboten sing jenenge dolalan rupujukan ngeten-ngeten ora. Sedulur ya dulur-dulur niku mriki pun ngeten, Mas. Wih, luar pun biasa. Pun-pun ngeten. Ngeten niku salat napa? Halah-halah nganggo galon lho. Galon gedhe niku. Tak kira ngene iki takbir salat. Ngopone sapa kok? Nggih, nggih mboten, Mas. Pokoke jenenge minuman keras ki ora kena ditindak. Mboten kena. Kuwi ngrusak awak karo ngrusak lingkungan, ngrusak kemajuaning desa. Angka 3, Mas. Kuwi jenenge sedekah bantala. Bantala werdine napa? Niki bantala hubungane kalih agama. Nuwun sewu dulur-dulur ngadisanan iku nuwun sewu paribasan lemeke pendidikan sendinane agama. Mula jenenge sedekah aku anu bantala yen wis kalungsur ban aja kulino tumindak ala. Iku luar biasa nggih. Nggih, lek kadang kala kan enten to, haji iki kudune kan haji mabrur. Nggih, mabrur. Oh, enek iki sing paling bahaya iki haji tomat, Mas. Tomat. Haji tomat ki enek saiki. Kok iso tomat? Ya budal tobat mulih kumat. Iya. Nggih. Oke, saiki ngono kuwi oke. Nggih, oke, Mas. Biasane kok ngumpah anu blantik teko ngumpah malah tukang ngapusi. Nggih. Iki kok nggih. Sangka mergo lene ndakke haji kene ati mung dienggo pamer biasane. Nggih, ming arep digolek jeneng, ming arep digawe golek pamor, ning niku mboten kenek. Jenenge wong haji kuwi padha karo ne bijekne awake dhewe, Mas. Nggih, leres. Bijekne sanubarine dhewe, kepiye awakku ki wis apik apa durung ning ngarsane nek Gusti Kang Maha Agung. Nggih, leres. Jantenan luar biasa, Mas. Penontone jenengan ki tetep kuwatah sanget. Teng Ponorogo akeh, ning Jogja akeh, ning Solo akeh. Winginane teng pundi Blitar napa Kediri? Sukarjo. Sukarjo. Nggih. Katrah alhamdulillah muga-muga dulur teng adisanan mriki mboten waleh-waleh nimbali Mas Yusuf Ansor mboten namung sepindah. Amin amin. Nggih, Mbah Lurah. Niki nanggaping telu gratis 10 yuto. Ngene Mas Gareng. Napa? Nek kula sak kanca niku gadah komitmen TKT mergo iki kanggo dharma karo ngalap berkah. Ijeh leres. Nek wis nimbali ping 5 engko sing ping 6 gratis. Ping 6 gratis ora sarah gak apa-apa. Nggih. Estu napa pripun? Estu niku disekseni dulur ngadisani lho. Nggih, leres sampun. Dulur ngadisanan sedaya masyarakat wonten ing Kabupaten Ponorogo lho. Nggih, disekseni. Nanggap ping 5 bayar, ping 6 gratis. Disahne lho Mbah Lurah nggih. Mbok menawi monggo ngantos ping 6. Iya. Tapi ketoke ya sok ben kuwi mbuh lek wis ora awake dhewe, Mas. Lah pripun? Ya ganti liyane. Walah ya wis ngono kuwi iki ya rezeki iki sing ngerti ming sing kuwasa, Mas. Bener, Mas. Mula dawuh-dawuh nuwun sewu mriki niki nggih wong pusat niki napa nggih anak seniman termasuk dalang kondang Pak Yatno. Nggih, Pak Yatno. Pak Yatno alhamdulillah ditimbala suwa kula niki lumantar Mbah Yatno. Nggih. Alhamdulillah 750 ya ketoke karek 300. Kuwi ora ngono. Penjane iki piyayu jujur kok. Mboten bayarno guyon. Guyon pun tok lo ngerti-ngerti pokoke rokok jenengan telung slop. Nah. Apa meneh niki Mbah Yatno kuwi lho, MC Kun. Iya, Kun. Iki lho sing nganggo gulungan ngeten iki. Kancol haus. Haus niku po aku Mas kula nyuwun sak penten heleh lah garenge kok digagas. Wis toh 300 e wonge budal. Heeh.
Ngeten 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 iki lho Mas. Niki dulur Ponorogo. Kula ngeten iki priyantun Ponorogo niku pidekso pidekso. Luar biasa. Nggih ingkang rawuh mboten namung Mbah Lurah sekecamatan Sambit Mas. Menika Mbah Camat rawuh sedaya Demang Pak Kasun warga masyarakat tokoh masyarakat rawuh tenggleng ngene kadisanan mriki. Paring dawuh mbok menawi menika sindenipun rumiyin sinambi Hang Ratu dulur kula wedok ingkang saking Kilen ugi Mbak Eka uget-uget. Wah, Mbak Eka uget-uget. Dereng sugih nggih, Mas? Dereng. Dereng muga-muga teng perjalanan manggih kawilujengan ugi ke Bagas Warasa. Amin. Enteni 10 menit wis teko kene, Mas. Paring dawuh sinden rumiyin Mas panjenengan. Ayo. Karo maca pamundhutan. Iya, monggo. Salam budaya. Lestari budayaku. Yulimbuk yo cangik kalian Mas Dalang nyuwun lagon Brotosena kalian Lestari. Iya. Dipunaturaken kagem sedaya pelaku UMKM Senuswantara mugi pinaringan rahayu lan dagangipun laris manis. Amin. Salam saking UMKM Bisa Raya minimarket bahan bangunan alam ingkang mapan wonten ing kidul kulon Gunung Butak ngatisanan Sambit Ponorogo. Ya. Utawi ketik wonten Google penggilingan batu Sambit, matur nuwun dari UMKM Berdaya dan Berbudaya. Ya. Nggih, mboten kata lupen dalu menika live streaming Pratama Audio. Pratama Audio. Oke, menika audio kodak menika Delta Audio. Delta Audio. Kula wong biasane swara kuwi kaya drip diseret, alhamdulillah bengi iki Mas. Wis rada-rada undan lah. Guru an iki sing rada seret lek sone audione kepenak iki dadine ya penak. Nggih, heeh. Ya nyambut gawe barang ya kepenak ora ngoyo Mas. Nggih, leres. Ya nggih. Paring dawuh menika sindenipun. Tesih Mas. Tesih, tesih. Khusus warga Maguwan ngadisanan saking Pak Ketua jaripun Pak Sarif. Nggih, Pak Sarif. Heeh. Nyuwun tembang Podang Kuning kalian Sisi Deman ya TTD Pak Sarif. Wah, matur nuwun. Ya. Alhamdulillah. Nggo di jenengan mang milih sapa? Oh, jenengan pilih riyen pisanan kula bar kula tak pilih dhewe. Lho justru le pisanan kuwi jenengan mang. Oh, nggih, alhamdulillah. Sing tuwa apa sing enom? Nggih, mosok ya ini wis turu to, Bu. Kok ya pun sare riyen lho ya. Konangan. Kula lek milih niki nuwun sewu mboten urut mboten apa-apa Mas. Mboten apa-apa. Lek kula milih iki tetep niki lho Mas. Oh iya. Sing pundi? Nggih Pak nggih. Sing pundi? Nggih Pak Bu nggih. Alhamdulillah. Sing ndi Mas? Sing ndi? Iki lho Mas. Oh sing kukur-kukur kuping. Iya kuwi. Jan priyantun kok ning melenuk. Apane lho? Ndah gelungane to, Mas. Iya. Monggo Mbak Yu, kapuran jemeneng Mbak. Seperti Mas, dedet terang ya. Nggih, warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Gareng. Winujeng dalu Mbak Yu. Sok-sokan wedok. Sendalu Mas Gareng. Pripun kabare, Mas? Mas Gareng. Alhamdulillah. Pripun jenengan? Alhamdulillah ya sehat to, Nduk. Nggih lancar nggih. Amin amin alhamdulillah. Mas aku ki kok ya nggih nuwun sewu dalemipun pundi? Patok Gunung Kidul. Ya Allah. Mas aja ditinggal aku ki. Nggih menika aku statusipun pripun? Sampun menikah, Je, Mas. Rondo apa prawan? Nggih ora prawan ora rondo ki ki apa jukan? Lah terus? Ya bojone wong. Iya. Ora apa-apa, Mas. Lah kok iso bojone wong iso ora apa-apa?
Ya lumrahe Mas ora apa-apa ya kok to bojone wong lak ya kok lumrahe bojone wong kok lumrah piye to. Lah nek jenenge gur kenalan lak ya ora apa-apa to. Oh nek sekedar kenalan ora apa-apa. Ya aja wong lumrahe bojone wong. Lah masamu bojomu wingi wedhus. Ya wong ya wong. Ya jenenge manungsa ke jodone ya tunggal manungsa. Oh lah nggih. Jenenge manusia itu dengan manusia. Hewan dengan hewan. Nek lak awakmu ngersakne karo sapi nggih monggo. Mangke mboten saged. Kok iso ae. Carane tekono Yusuf kuwi lho. Kok ora iso ki, ora iso le ngopo? Heh. Le ngobrol lho. Nah, bener. Oh ya bener. Kok ora iso ngobrol dadi bingung. Lah nggih, lha mbok jak nyambut gawe nang pasar bingung. Lah nggih, nenge didol nene pasar. Ijalne duwe. Nah, ning mumpung urung didol ijalne duwe. Nggih. Nggih, salim pian kali Mbah Lurah. Salam-salam pian kali Mbah Lurah. Niki salim mangsal mboten to? Mboten wonten kinggil mawon menika. Malah lha kula ki jane pengen salim e. Mbah Lurah to. Mike sing Mike sing ora ana oyote ijolan. Iki anane ana oyote kabeh. Iki sing ora ana oyote iki. Sing ora ana umbi kok modele kaya kayu iki. Lah piye? Kok ora ana kabele. Lah kayu kok ya ora ana kabele kayu kok. Wah enak to. Lah ya. Oh enak kayu kok enak kabele. Cek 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 cek. Iya, wong lanang. Mbah Lurah kang pundi to? Alah Mbah Lurah. Lah ya kuwi lho mergane durung kenal. Mbah Lurah ngadisanan to? Nggih, Mbah Lurah ngadisanan kaya aku lho. Mbah Lurah ngadisanan. Yo apal to, Mbah Lurah ngadisanan. Sing ndi? Lah piye iki Mas? Lah kok ngene iki kok ora? Anu poin iki ndi? Alah, Mbah Lurah ngadisanan iki lho. Pak Sumardi lah aku apal banget. Ha, engke pundi? Alah. Ki karepe ki jempol iki ngadi iki Pak Lurah endi? Golek isik nyale ketok bingung arep golek ne rokok iki. Sing ngendi kenae? Pasti blas. Mbok ge ditujone lho Pak Lurah ngadisanan. Oh, sapa ya sing ngerti omahku iki tunggal pacitan kok ya. Oh, golek. Lah saya nggon aku Mas Gunung Kidul ya saya le ada. Lah ya ora apa-apa awakmu ki ada. Golek golek kan mesti ndang gliaune pun iku lho nggih. Aku lho ora ngoten. Oh. Milih berarti ki aku. Nggih. Iku muwile mawon. Wah, jar ngati-ati. Pak Lurah. Sirahe dhisik, sikare dhisik, sikile dhisik. Lah ya sikile sikile mosok sirahe sikik, Mas. Lah kok bali. Oh ya. Pak Lurah, waduh niki pripun iki? Niki Pak Lurah nggih. Nggih. Pak Lurah ngadisanan nggih niki nggih. Bener niku Mbah Lurah ngadisanan niku. Pak Suparni. Nggih, Pak Suparni niku Mbah Lurah. Jare Mbah Lurah. Mbah. Monggo, minggah panggung nggih Mbah Lurah nggih. Duduk, duduk, duduk. Wah, sak niki mawon mboten napa-napa rekale kula. Alah. Digagek Pak Lurah. Jawab kepada ada. Aku lho kok iso? Oh, wong Mbah Lurah pun jemenek awakmu nek burine kono. Diapet bahaya. Wong burine kono burine Mbah Lurah teng mriki Mbah Lurah. Nggih, rada. Nggih. Majenge teng mriku Mbah Lurah. Wong nata-nata kaya asistene kok ya. Mbah Lurah. Padune pengen dadi asistene. Wong pangalem bongo karo beliau ke paling penting. Lah nek kaya kula ki wangune dadi apane ya? Ya paling boten kan jenengan dadi napa niku partner. Oh, partner kerja. Partner kerja ngoten nggih Mas Yusuf. Sekretaris. Oh, sekretaris. Kaya aku ngene ki wangun dadi sekretaris. Ora. Ngersake sekretaris boten, Pak. Kelekan. Nggih dadi sekretaris sing ajeng dicaketi napa mengko. Nah. Wah, lah nek kula niku nyatet napa-napa lah sing dicatet niku. Waduh. Sing dicatet. Sekretaris kan tukang catet-catet. Oh, mbok pilih mriku pun tondo, Mbak Yu. Oh, nggih. Bahwasanya Pak Lurah ngadisanan itu tidak ada catatan. Dadine kabeh bersih, tidak ada korupsi, tidak ada korupsi dan nepotisme. Tepuk tangan
Kagungan kagung Pak Lurah. Mboten tiyang ingkang sempurna niku mboten wonten. Mboten Mas Dalang nggih. Nggih mboten wonten sing sempurna niku namung setunggal, Pak. Nggih. Rokok. Kok rokok? Kuwi. Kuwi merek, Mas. Apa ki sapa tulisane ya sempurna kok ya. Ya, nggih, paring dawuh rumiyin mengke nggih ndeledek kalih dulur kula wedok niki. Kok ndeledek? Tegese ki nyambut gawe cabet jagong ngoten lho. Ngoten. Nggih, ngomong-ngomong iki ya rada piye ngono ta iki. Kalau sampun paring dawuh lah niki. Terus kula matur napa kan mboten sah mboten sah matur lek bile ngoten langsung nembang mawon mumpung kali iki. Lah nggih ngoten niku. Ketemu pengapes aku iki. Lah mboten apes panek ketemu kula niku Pak. Mboten samar apes. Mboten kula kan mboten tau nyanyi mboten tau tapi oh. Lek memang mboten napa-napa kan karo karo Mas Gareng dipeksa ya mbuh sak isoku kula mboten napa-napa Mbah Ngadisanan kados panjenengan tumraping kepala desa mbok bilih menika badhe rawuh tenggene warga setunggal boko setunggal kan mboten saged ning kan nggih saged wonten perwakilan mboten nggih. Wah Mbak Eka, Mbak Eka wis rawuh, Mbak Eka geng rawuh nggih tunggelan dipun rantu sampun rawuh monggo nggih alhamdulillah nah nggih niki kersanipun istirahat rumiyin Mbak Eka Mbak Demang kali genduk dijak nyanyi ya Nduk ya. Nggih, nggih. Ngersake lagu napa, Pak? Nyanyi napa lek wong atisanan niku senengane gubuk asmara. Oh, lha niku masae sanget niku, Pak. Nggih. Dadi niki nggih. Mbak Lurah. Mengke nggih nyanyi bareng-bareng kados dek mbiyen niku teng gajah niku. Eh, jenengane termasuk MC Gajah, Mbah? Mboten, nggih. Mboten. Alhamdulillah. Tapi nek ngeten iki kok Mbah to jane jenenge Mbah Lurah. Wong kula niku pun putu e, Mbah. Gitu. Ya pantes diceluk Mbah niku. Aduh, lha kula kira dipripun ngoten sih. Jane Pak jane. Nggih, monggo pun to. Oh, nggih. Wong tane Pak Lurah niku pun penak mawon. Anak kula pun kathah sak desa niki terus putune nggih pun kathah. Lah nggih. Terus pomo timbali Mbah niku pun paling cocok ngoten nggih. Paling pas. Nggih. Nyengkakne Mas Gareng. Nggih mboten to, mboten. Nyengkakne pun putih kabeh niki. Nggih mboten apa najan putih nek pane jenengan tetep semangat bangun di sana nguncar bawono nggih sareng-sareng nek kula piambak nggih mboten saged nggih leres monggo kula tak nyobi napa wae gubuk asmara gubuk asmara panjenengan bawani napa langsung mboten langsung mawon oh langsung mawon langsung Mas nggih monggo kula niku senengane langsung oh nggih oh mboten to kula nduk kula nduk kula nduk apik langsung mandhap maksude ngoten eh lha ampun no Pak pun monggo oh nggih monggo nggih Ya. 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 Tulisan warna tanda
garing iki jane. Ngempet balurane. Lah ngempet pripun? Ngeten iki gayeng. Mboten nate saestu kula niki. Pun to diseseni warga mriki mboten taun niki. Saestu to? Mboten. Alhamdulillah barokah kula muga-muga panjenengan nyanyi dalu menika dados donga ingkang pinunjul konjuk dumateng masyarakat wonten ing laladan ngadisanan. Amin. Catatan sajroning ati akan luntur sama marah ati aku kowe jadi dewa nggih. Oh ya Allah. Token listrik. Malah token listrik kok nggih. Makasih Mbak Lurah. Aduh, iki sing nyanyi piye iki mau ya. Lemah teles. Lemah teles Gusti Allah sing Mbak bales. Bales. Mbak Sukarno nyangklek bedil lho. Apa Mas? Sing kuwasa Maha Adil. Alhamdulillah. Bar nyawer sinden, bar nyawer dagelan. Muga-muga Mbak Lurah kathah rezeki. Amin. Malah iki kepiye iki aku mau. Ora sah, mboten sah Mbak Lurah. Mbak Lurah. Nduk, nduk. Awakmu ki ndongak nek kataku. Mbak Lurah. Halah. Matur nuwun nggih, Mbak. Wes. Wes. Yo umume lah aku wes ngene-ngene je malah ya piye to Mas. Ngene-ngene ya. Ah iya. Nggih, matur nuwun nggih Mbah Lurah. Mugi pinaringan rezeki ingkang lancar kathah lan barokah. Sampun Mas. Sembah nuwun. Nggih.
pengajian alhamdulillah. Mas Yusuf. Mas Yusuf. Dalam mbok bilih ingkang dirantu dulur-dulur wonten ing laladan ngadisanan. Nggih. Kepara menika sampun rawuh. Oh nggih. Nggih, senajan nggih namung setugel. Napane? Wong kancane dhuwur-dhuwur kono dingklikan papat barang isik lungguh ndoprok. Nggih. Menika diaturi jumeneng. Nggih, sowanipun Mbak Eka uget-uget sepot Mas. Monggo. Yeah, tenan. Enduk nyambut. Serokaret. Gonggol tancuk. Wong awakmu kancane dawa-dawa kan yo kabeh dhuwur-dhuwur. Iki jenenge kanca-kanca Anser Laras ki wis menyesuaikan, wis ngerti karo aku. Lah kok iso? Ngerti, nek sindene sakgel dadi parikane yo sakgel ngono ae. Sak apa? Sak ndek. Sak ndek. Kok ketok iki ora sakgel lho kowe iki. Lah kowe iki yo jeru lho. Lah kok iso jeru? Wong nek kancane kok jare ngadeg karo ora terus padha wae, jare kancane lingguh-lingguh dingklek kok padha le ndoprok. Nek ngelokke aku pe ndeng ngono ta kowe? Yo ora. Jare ngene ke kancaku. Aku ki wis ngurmati karo awakmu. Piyai ngendi? Sing ora ngerti kondange lho. Pak Lurah sekecamatan Sambet ngendi sing ora ngerti kondange? Piyai ngadisanan ngendi sing ora ngerti kondange? Mas Garangan Pacitan tuh. Ya, Gareng. Mas Gareng. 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 Nom sewu Mas. Gareng. Eka. Kowe mau rung teko aku wis banyol suwi teko kene kowe malah mateni aku kaya garangan. Aku kudu garangan. Mas Yusuf menika lak saking Jogja, Gunung Kidul. Gunung gayanipun menika Jogja, Ngayogjan. Ngayogjan. Aku Sragen, Sragenan. Misal Semarang ya Semarangan. Lah lek gareng, garangan. Aku gak ngerti. Garengan. Kok iso balik ku ya pegel tak anggone awake dhewe to. Awakmu cethuk semono bani kan ya cethuk wong akeh to nek kene. Oh, mesti kowe awakmu teko. Bintang tamune Mbak Eka getuget. Heeh. Terus tang mriko sing masang sing. Oh, anak kuwi to Mbak Eka getuget. Saka ngomong iso. Oh, jebul. Aku iso rene malah gelo kok. Lah kok iso gelo? Lah ya teko nggone iso layar TV ku lho. Lah kok iso gelo lho? Layar lebar ku lho. Lah iya kok iso gelo. Bapak-bapak ibu-ibu sing madhep rono. Aku teko njero. Tremos. Pegel sapa sing laro ati? Sapa sing laro ati lek kaya ngono wong wedok terus cilik-cilik lek ora ngono. Iya ya Allah. Aku enten terus padha ibu pesinden lho. Masane apa rumangsane apa aku berarti badhe wedok ora kaya lihat. Kak, alon ae iki senengane kentekan nambekan. Oh medeni wong kulira mesti kentekan nambekan ngoten iki lho Pak kaya. Kok nek kumat mengine lho. Yo gak kumat aku bisa nesu terus omong terus langsung mates lho. Turu langsung turu Mas Yusuf. Terus ngantuk kok Mbak Eka. Iya. Amane lujeng dalu. Sugeng dalu Mbak Eka nderek tepang. Nggih. Saking Gunung Kidul kula. Kula nggih menika sak pendah menika nggih nembe panggil. Ah nggih. Salaman riyen. Menang wong tua menang. Iya ya nggih. Wis to garangan ning kene ra masalah. Ngono. Ora nesu lho Le. Ya wong ya. Ora nesu. Ora kena mboten nesu terus aku wong nom tunggal wong nom aku wong tuwek ya aku duwe musuh dhewe. Ah wis taun nom jenengan. Nggih, kok aku sinden iki kabeh duwe pertingan dhewe kok. Meneng Pak Salaman. Iya ya yes kono terus. Nggih, nderek tepang Mbak Eka. Nggih, Mas Yusuf. Nggih, pun nama kula Eka prihatin ningsih katelah wonten YouTube menika Eka. Dang tak ugit ugit. Sinten sing dadak ugit? Kula. Oh jenengan. Napa panjenengan pengen kula ugit ugit? Wah, ndak risi kok ming semene. Eka, Eka. Iki njur padha, iki njur padha wae. Semene. Eka. Kok ora ngerti uget-ugetku. Nek coba. Bingung sik gedhe ta dintung mung rame. Coba. Eka, Eka. Tanggone pakan lele wae. Ngopo? Di bawah 18 tahun. Ora kenek ngomong nang getuget. Ora kok magot, magot. Wong pakan lele. Oh. Masih ora itu ngomongke uget-uget wong ki yo duwe entong kok ya Mas. Lho, senengane mempiara burung. Iki kudu manuk pakanane entong. Pikiranmu. Iki kudu entong. Apa? Mbok. Heh, malah gede. Mas Yusuf. Nggih. Dipun sekecakaken nggih. Salah tunggal menih. Oh nggih, siap. Ngalah kaya ngene to ta.
tangane wong bagus ki. Hati-hati lo Mas Yusuf. Ngopo? Dalang seragen goro-goro aki ilang ya karo iki. Nembok kira. Ini copet ngono apa piye? Oh, ngopo? Meri aku salaman karo Mas Yusuf. Iya, iya, iya. Aku ket mau ora ngurmati karo awakmu rong tak salami. Iya. Salaman dhisik. Aku ya iso ngeramal tangan ngono kuwi aku iso. Kok iso piye? Iki tanganmu ana telung garis to? Telung garis. Siji, loro, telu. Heeh, bener. Iki nomor siji. Nomor siji. Jenengmu. Jenengku. Sing nomor loro iki loro garis iki aku iya. Karo kowe. Aku digabungke dadi kita dan harapan kita berdua. Ah, ya Allah. Lah kok siji ana meneh? Ya apa? Walah kapal to, kok so, tangan mulane ndak asem. Omongku aku ki lek ora tanggapan ya nyang pacul ngono lho kok ya. Kok lino awakmu mau tekok ning gerdu ora tekon-tekon karo wong kene apa ora arep mlebu ki tekon wong apa ora. Tetepno aku Mas ya wis melu Google sing jenenge map kuwi mau Google Map. Tapi tetep kudu nabuh kentongan kudu serawung karo warga masyarakat ngadisanan kene kawit sangka kono malah bingungne wong lah kok iso bingungne to rodok mangkel aku lah kok iso bingungne mlebu nggon arek rene arah rene belok kanan sadurunge jembatan aku tekok bingung Mas niku nggen ngano acara wayangan Mas Yusuf Ansor dalangipun wonten ngadisanan niku pundi ya, arahe nek saking mriki. Aku lek dulur kene mesti grapyak nah, semanak ndang ditakoni. Ya langsung disauri. Ya piye saurane? Saurane ora ngono. Kok ora piye to? Lah nggih kula rada judhek malah wong bingung-bingung ndang cepet-cepet ndang panggih Mas Yusuf sak rencang-rencang Ansor Laras ya ta. Nggih. Piye? Lho, kuwi lho gene Pak Lurah. Lah, pundi ngene jawabane? Ora ngono. Kok ora piye to? Bae wonge gendeng ngono. Wong gendeng kok ya ora tak kok ya apa wae jawabane ora ngono. Heeh ya. Ning kono kuwi lho ning ngandeng perapatan awak muruh apa ora? Ora. Oh iki berarti sing tak takoni iki mau. Aku ya ora ngerti wong peteng kok ya nan. Ning perapatan kono lho Mas tak tekoki mesti wong bae gendeng anggar tak tekoki apa-apa jawabane ora. Ning perapatan kono lho awak muruh apa ora? Ora. Lah ya wis nek omane ora ya kabeh iki mau. Sing gendeng iki apa ya? Kayake lho kayake. Ya muga-muga ndang mari nek pamane ya. Iya. Oh, aku kancane wong dedan-dedane kok ya. Nek awake nek kene iki dadi dukun lho masamu. Lho dukun opo? Lho dukun andani wong edan. Lho malahan. Lho piye nek kene kan arep dulur-dulur sing siji jenenge Lukito, sing siji jenenge Daud, sing siji jenenge aku. Lho. Tenan kowe Mas. Wong edan kabeh sing siji Lukito, sing loro Daud, sing siji jenenge aku. Lukito karo Daud kuwi mari. Oh, alah. Lah awakmu? Heeh. Lukito karo Daud kuwi tak tambani mari. Nek nambani piye kok iso mari? Oh, mari kula tambani jupa jaku abang biru Daud karo Lukito mari. Oh, telu kuwi. Daud, Lukito karo aku. Oh, lah yo. Lah aku? Lah kowe nemen. Kenek aku yo an. Oh, padha wae kene mbok edane kono yo nemen kok yo. Kaya hiburan Mbak Yu. Menika sing wingking pun nyuwun-nyuwun lagu-lagu. Nggih. Iki mau nyuwun anu. Kapilut, Mas. Kapilut. Kapilut. Saking Pak Pak Maridi. Pak Maridi. Nggih, alhamdulillah. Padha Pak Maridi padha nyuwun kapilut. Iya. Kapilut langgam kapilut. Iya. Nggih dipinangkani nggih Mbak Ika. Wau Bu Pak Lurah sampun. Oh nggih. Pak Lurah sampun. Pak Lurah sampun. Tindak wonten panggungan menika sak Kecamatan Sambit Rawusedaya. Nggih to, Mbah Lurah sak Kecamatan Sambit Rawusedaya. Heeh. Niki wong napa mlen nuwun sewu lho Mas Isa. Pripun sing ditunggu-tunggu Mbak Ika geget-geget iki namung siji. Lah nggih. Ngendang. Wah, kok nembang sike? Nggih. Suantene tak krungu. Nggih, mengke terus diperisani terus ngendang. Wong sing ndang nembang sik ya Mas. Lah nembang sik. Moro-moro kon ngendang. Kuwi mangsane apa panen? Cecolo ngono lho Mbak Ika. Ning YouTube kayak aku malah rada bingung. Nah, eh tau ketuket sinden roll on ngono kan. Malah bingung aku. Lho kok iso sinden roll on kok iso bingung. Roll rock and roll. Roll on ibat kelek. All on ngono kan lho. Kuwi itu roll on. Apa? Odorono. Deodoran. Deodoran. Oh iya ya bisa ya. Iya. Oke, menika ngeten Mas Yusuf. Kersanipun saged gayeng ditambah setunggal. Oh ngeten. Iya. Nggih, niki kan kapilut mau. Kapilut.
kok kapilut niku oh saken rung enek ya. Iya gantinen wae sing. Mau enek podang kuning apa? Heeh, podang kuning. Pun kena. Heeh, podang kuning. Pripun Mas Yusuf? Saken apa mboten? Derek monggo. Dipun ganti nganu podang kuning riyen. Nek kapilut ki sing kalamun weruh sliramu agamang ta. Lho ngerti ora? Kalamun weruh sliraimu. Iya. Gundulmu mesti mledhos nendasku. Kok mesti nesu? Gede kok iso blesan nang kacane kok ya. Iya. Podang kuning riyen. Nggih. Napa? Pareng. Podang kuning rumiyin mawon nggih. Wah, mboten apa-apa, monggo. Ayo sak kersane, Mbak. Nggih, monggo. Ya wong sak merdikane jenengan, Nduk. Nggih. Pokoke wis nyambut gawe ning adisanan ki apa wae masuk. Iya. Mbok bawani apa langsung? Dibawani saiki wae ora apa. Oh ya wis, ya siap. Nyun tinginipun nggih, Mas. Mas Ogol, Mas Pogol. Sapa? Mas Ayu kuwi. Mas Galuh. Mas Galuh seangkatan. Nggih, seangkatan. Bedane jenengan dadi kono dadi. Yo niku nggih dadi lho, rencana kula dalang kondang sak menika kok. Dadi edan. Monggo, Mbak. Mas SSN to. SSN. Iya, SSN. Awakmu. Aku Eskar. Oh. Sarjana karaoke. Iya. Wah, aku elek-elek ngene UGM. Lho, Universitas Gajah Mada. Omongi sapa? Lho, Universitas Gandulan Montor. Ngomongo nek kernet. Ayo. Sabtu loraku. Halus ini Mas Garang. Tenan wong dulur kula niku abe mesti halus. Lah nggih. Monggo. Ngati sanan Sabtu loraku. Mumpung arep 17-an. Ah, iya. Deklamasi. Deklamasi. Iya. Tak lungok. Aman sejahtera. Aman sejahtera. Pak Kades si asmane sapa? Pak Supardi, Nduk. Pak, Pak Suparli. Nah, ngono lho. Ya biyen di saiki ni. Beda pengaruhnya apa? Pengaruhnya kleru. Oh iya. Wong kuwirangan iki niki. Iya wis. Potong, Pak. Ora ora welas, Mas, Mas iki. Ya, terus. Pak Suparni. Pak Suparni mangarsani. Pak Suparni pangarsani. Mangarsani. Yang memimpin, yang mangarsani itu lho. Mangarsani. Ini biasanya bahasa Indonesia. Kamu udah di Jakarta telung dina kan kemarin? Iya, saya di sana terlunta-lunta. Terlunte-lunte. Oh ya awakmu. Orang nggak kurang di Jakarta kok. Wow, gemuk kok ya. Enggak. Iya. Di sana mukim anggi joyo mulio. Luar biasa. Nggih, mah potang kuning, Pak. Blek kaya ngene. Oh, kandhani kok ya dulur Ponorogo mesti sok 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 sok. Mangga, potang kuning. Ya. Esok awakane ngomah wis ora krasa. Joget sing apik. Thank you.
Mas Yusuf ini kelas berapa toh? Oh, kelas 2. Kelas 2. Dua. Waduh, aku mau ngurung kene ning streaming. Wis koyo dalang dewasa. Oh, kandhani mulai tak omongne wit mau. Mas Yusuf ki priatune cilik, suarane gedhe. Mulai ibu-ibuke ndak blangkone ukurane piro. Lho mau wis ngomong ngono. Lah ya ndak. Blangkone ya kurang ukurane cilik. Ndak liya liyane ya. Sing sabar. Mergo awakmu wis ora nutut. Nang nutut piye? Wah, awakmu wis gedhe kono sik cilik ya ora kuken seneng karo awakmu. Aku sih, lho aku iki wong konsisten lho ya. Aku wong konsisten lho. Aku iki wong konsisten. Lah kok iso konsisten? Dadi awet lahir teko besok kanane ya manggah cilik ngene iki terus. Ora iso-iso dhuwur ngono. Ora, malah sok mengkeret menawa iso. Mas, ora sah disidakne. Napa ne? Oh, malah saya pogge iki wetenge gedhe mlakune bingung. Dadi apa kaya apa ngono? Kaya bulus. Bulus sih nek mlaku piye? Ya ngene. Lah kok apik kowe karo buluse? Asem. Lagi bapak e bulus kok. Kok sia-sia. Jare garangan. Garangan kok bulus? Ya ya loro-lorone. Lah e Kak. Dalem. Niki mumpung pesindene taksih. Luar biasa cantik-cantik kabeh. Iki kok siji loro telu diunggane jenengan langsung nyepeng kendang. Kendang. Nyepeng kendang go mulih didol. Iki aja mbok dol gadekno. Warono iku kan tok. Iya iya. Ngerti kabisanmu kaya apa? Paring dawuh Mas Yusuf sinten nggih. Mang milih. Niki kula. Mbak Eka wis sing milih. Oke, jenengan mawon sing milih. Kula siji, jenengan siji. Ya. Kula milih ingkang pojok mriku. Niki tareng napa ten? Sinten sing pojok? Sing ampun mesakne kok. Ora itu. Aku milih pisane salah. Oh ya. Awakmu sing milih kok ya. Bingung lah. Bisa gue pilih dia. Sing nomor loro iki. Sing nomor 2 ini. Nah, boleh jumeneng. Nggih, monggo. Sepati Mas. Nggih, monggo. Ya. Ya orang kaya laler. Gak umpamane iku. Terus blungker. Iya. Niki tekan ana sik kono. Dari sini. Iya. Ya, selamat malam. Good evening. Aku malah ngomong kaya ngono kaya. Apa maksudnya? Ora. Gak situ. Selamat malam, Mbak. Selamat malam, Mbak Eka. Lho ayune kaya ngene, Mas. Lagi ngendika sithik wae. Giginya wae dipager, nambah lan ayune. Ben ora melayu. Aku tukokne ngene iki. Iya, sesuk tak tukokne wolunan. Jadi ini gue gue budal yang kati sana ngelaku bintrat wapnya walungan kayaknya bintrat saya kok gue gak tau takut ngecem suara gue kayak budal cangkil rasa digagas biar kamu anjing menggonggong iya ya apa-apa aku jadi asu aku apa? Aku yang wedok jadi aku ngempeng tak rica-rica iya wong ayu sing dadi garwaku ya nduk awake dhewe dolan ning ati sana diumpamane sok ben iku Semarang sapa alah iki ngomongne aku tak seneng karo dulurku wedok iki muga-muga sok ben temu jodone ya nduk ya sok ben tak jak dolan ning luar negeri ateng pundi oh ning Paris ning Jerman ning Korea gelem aku Palestina ana nggone was
Las Vegas. Oh ya nggih nggih termasuk nganggo gas barang nggih. Ade sesuk ya dolan dhewe ya Mbak. Lah ade wis besti kok ya. Ning ngendi penake? Ning ngisor kijing. Heh. Sing apik kono nang luar negeri. Nek tamene surai kudu merti dusun melu ngluri-luri anu luwur sing kuwi. Ndedonga. Aja kaya kae senengane berhura-hura. Jenenge flexing ngono kuwi. Kaya-kaya. Wah awake dhewe ya wong mampu ya Nduk ya. Mampu. Paling ora awake dolan ki ya ora minggo numpak Avanza. Ora gur numpak pickup, paling ora awake dhewe numpak Pajero. Kaya dalange numpak Fortuner kaya yoga-yoga. Ora gelem kalah ya. Lah ya awake dhewe gak iso nek dhe besti paling ora nabung yang bagus. Sesuk nggih tuku mobil ya Mbak ya. Paling ora mobil ora mobil ambulan ya. Eh. Nggo apa? Nggo ngusung tanggane sing cerewet pamer kuwi ya. Heeh ya. Apa-apa kok rumangsaku gak tahu enek piye kudu luweh lho. Ora sah. Google iku ngrem ceceker wong kono ya Nduk ya. Awake dhewe jenenge wong sugih, paling ora panganane spageti. Spageti. Roti-roti yang paling hebat panganane paling ora soto Lamongan. Lamongan. Sate Ponorogo. Sate kambing Ponorogo. Betul. Allah. Nek pamane piknik ya wis awake dhewe genah remuh kalah. Iya, mangane apa ya? Dhewe jeneng gendul, gen kan lambungku mati bermasalah. Pati Garut to. Bermasalah. Lho sehat, mari sehat. Mana iso jeneng gendul gethuk ana kiri lho. Kuwi to makanan sing kudu diuri-uri ora kena ditinggalke. Iya, lokal produk lokal. Ah, produk lokal. Iri, ono mung iri. Awake dhewe ora kena iri. Wong awake dhewe iki lho wong awakmu wong ayu kene wong gagah paling ora ya dadi dokter. Paling ora ya dadi Pak Lurah, paling ora ya dadi dewan, paling ora dadi bupati. Nah, awake dhewe ya ora ya iso ya. Iya, iso. Awake dhewe paling ora dadi polisi ya. Polisi nyekel sapa? Nyekel tanggane kuwi lek sewayah-wayah korupsi ya. Oh. Heeh ya. Heeh. Rawan korupsi kok. Oh, masaku lho, masaku wong loro sak omah ora tau akur lho. Akur nyapa sesuk awake dhewe? Besti kok lek. Tuku pamane perhiasan awake dhewe. Kono arep tuku berlian sing diamon, diamput terserah. Awake dhewe sesuk aja gelem kalah. Awake dhewe sok besti lunga ning pamane wis paling ora ning luar kota, luar Jawa. Tuku gelang karet. Dadi karet dinggo apa kok gelang karet matane tanggane tadi kan. Eka menengo. Ngopo ta? Ora meneke kabeh kok wong jaluk gelang mbok tekeki gelang ge apa arep dinggo ngariti tanggane. Lah tanggaku, lah tanggaku kudu dudu nek rumangsa ya mbok. Heeh. Oh iya. Nembang. Nggih, nembang. Iki asmane Mbak sapa urung tak tangkep. Ya tanya dulu. Nggih, kula Niken Mbak Eka. Oh Mbak Niken. Mbak sang satune siapa Mas? Asmane kula Yoga. Mbak Yoga. Telon ayu lho. Sindene paling ora gedhe dhuwur lencer kuning kak ngono kuwi lho. Mbak Yoga. Sa nek gedhe ya ngene iki lho. Kok iso? Aku sa nek gedhe ya ngene iki. Mbak Yoga. Pintar dengan matematika ya Mbak Yoga? Nggih. 2 tambah 4 berapa? 6. Oh, 1 tambah 1? 2. 5 dikurangi 1? 4. Gimana kalau aku menempat di hatimu? Ya. Mas Yusa. Piye Mbak Eka? Ono. Yo ben kene entuk 6 kok. Oh iya. Tuwoi nggo apa? Heeh ya. Piye Mbak Eka? Dalem. Bapak kamu dulu juragan ayam. Wah kok tahu? Karena kamu selalu berkukuruyuk di hati aku. Mary, pengen. Pengen tak tekoi ra. Aku toh. Mas Gareng, bapak kamu dulu juragan ayam. Kok tahu, Dek? Eka, ya Allah kok tahu, Dek? Mambu telek lho kowe. Penting wis adil. Tak kira lek juragan ayam aku kuwi Pak Kodiang. Lha mambu telek repopasine sing penting sugih bapakmu ngono. Ya wis, nyah ngendang. Ngendang iki. Iya, ngendang, tetep ngendang. Baik kan ngendang. Nah, dan wis kowe sinden serba bisu ngene iki. Bisa. Bisa. Serba bisu. Amit to, Mbak. Monggo. Jaluk anu donga sik karo Mbak Lurah. Mbak Lurah lenggahe sing iki. Sing menika kemeja pink. Alah pink iki lho. Ora usah tak jaluk pangestu pengerten kok. Lah nggih ya. Pak Lurah ki apa to sing ora? Ora mungkin negake nggih Mbah nggih. Tenan lho. Mesti to iki kake mesti to. Suwi dik pedes lho ya. Ya. Alon-alon laku sikile dhisik. Amit nggih Pak. Nyuwun sewu. Pil luhur-luhur kabeh. Amit nggih Mas. Trayu pawakan ngemis aja iki.
Lha kowe arep ora? Wah, iya jaluk nang sisa. Mikur padha kok. Nggih, iso tenan apa ora ora sadadak kemaki. Iya, lha dicek sik, dicek sik. Dijajal sik. Diopo dites? Ya dites, dites. Kene kita ayo. Loro mripat kok dites. Sik kula riyen sing ngetes Mas Yusuf. Nggih, coba. Coba nggih. Tak tak. Dijajal sik iso apa ora. Lah. Wah, penak Mas, penak. Wis kaya wong pakon-pakon. Iya. Dulung tak. Ya, jajal. Cepi jenengan Mas, cepi Mas, jenengan Mas, jenengan cek Mas. Mungkin gek bleset kali dalangin teratap kok. Ayo coba coba. Coba, Mbak. Ha, Mas Yusuf cek aku. Iki iki. Iki rada cepet nih. Ndur tanda untuk plak. Nah, aku genten Mas ya. Coba. Pak Bambang, Pak Bambang. Bisa ya. Pak Wimbo. Asem kok ya. Coba. Pak Bambang tuku gedang. Ya. Isi iso to. Gedang iso, Pak iso. Lah iki lho delon. Lagi. Apa kuwi? Kowe, kowe apa kena telek lho. Asem. Kowe iso. Yo iso. Wong elek kono kancan wis mambu nek kene mbok keneki. Ya, nek apa piye apa ne? Ya, cobi Mas Yusuf, Mas Yusuf jenengan Mas, cobi Mas. Aku kuwi masalahe wong ora iso ngendang dadi radong sekarang. Nggih. Anu wae. Nah, oke. Pak Bambang tuku rambut. Nah. Nah, iki Pak Bambang gak ndir rambut tuku. Ya dijajal iso apa ora? Pak Bambang tuku cukur rambut. Nah, cocok. Rambut, rambut. Rambut. Rambut, Mbak. Lah yo. Rambut, rambut. Iya, iya. Kuwi udu rambut, kuwi jempol. Lah yo, lek padha rambut ning panggonane ning jempol. Oh. Ngono lho. Iya. Wes watu gelem. Lah kanca-kancaku iki kok yo senenge ram. Kaya entuk dolanan kowe. Iki kakak kelasku. Iya, ketok ya tunggale. Tunggal bola paut to, Mbak. Iya. Timbang mbok omongi adik e koncane alu wong kakak tingkatku ya. Iya. Iki paling kelas 3. Iki aku nol kecil lho iki. Ora, iki kelas 3. Aku lagi daftar paut. Layak beruas pun jelaprang. Nggih, niki paring dawuh lagunipun Mas, nggih. Lagune niku wau nggih, sing ingkang dereng wau nggih. Sing dereng wau wonten wong kathah. Wonten pamulutan menapa menika? Sesi Deman niku wau. Sesi Deman. Mbak Eka kersane ngati-ati lho, Kak. Sesi Deman beleset tawakmu ora tambah sawiran saka Pak Camat. Iya, tenang. Oh, janji wau Mbak Eka ngedak apik mesti Pak Camat langsung budal munggah. Mas Roni caper, ayo. Ayo. Hati-hati, Mbak. Hati-hati lho, Mbak. Mbak Eka. Mas sinten asmane? Mas Roni. Mas Roni, ragile tele habis. Mas Rani, aja manise. Ya, ireng ning manis. Gedhe dhuwur. Aku lek golek bojo sik ya sing dhuwur ngene iki. Paling ora 2 meter setengah ya, Mas. Nene. Medeni. Eka, kuwi menungso apa jerapah? Aku lek oh, menungso 2 meter setengah iki umpama ae. Nggih, ben memperbaiki keturunan. Oh iya, mangga mangga mangga. Sesi Jeman, mangga. Sesi Jeman. Langsung ke dilanggap. Langsung awan Mas, nggih. Iya. Mangga, Mbak. Niken. Luwe pecek patenono dipiang pepisahan. Oh.
Jogeti tak dilat lho ya dijoget kok iso wah lonyoh ya aku lho terus saya senenge aku lho piye kendange dikalungke terus ngendang karo joget nah ya dadi aku tak ngitik ning mburi iki kan ngarepe tak cangking gulune nggawa bathok ya iya iya ora sah nesu gak aku gak nesu terarah iku ngene kok ya ora sah nesu lurah kelompok ngendang. Iya iya. Ya aku yukur ngomong. Iya iya wis tak mau. Pak Camat nggih aku pesen. Nggih aku. Nggih Pak Camat nggih. Iya, monggo. Nggih Mas Yusuf. Pripun? Menika kanca-kanca sinden Ansor Laras ngaturaken matur nuwun kagem saweran seragamipun kebaya kagem Bunda Yuseli kebaya saking Ponorogo. Wah luar biasa. Kebaya ya. Selamat saking Yuseli kebaya Ponorogo. Boten dilomok Mas. Pripun? Nggih. Saking Yuseli kebaya niku tangane luar biasa. Wah nggih. Mboten namung tenggene Mas Yusuf Ansor piyambak sakru mriku sedaya napa dalang ingkang main wonten teng Ponorogo. Nggih, luar biasa. Sedaya diparingi kenang-kenangan wujute menika kebaya. Muga-muga alhamdulillah. Ayo dongane kanggo kebaya Yuseli. Muga-muga laris. Muga-muga ora lokak malah kebak. Amin. Aku yo ngono Mas Dereng. Pripun? Kemarin aku juga udah dikasih kebaya warna pink, kutu baru dari Yuseli kebaya. Betul betul. Kok malah bakale Mas Dereng ora kliwatan juga. Okay. Oh ya diparingi seragam. Tapi urung seragam, Mbak. Lah apa, Mbak? Wis kain kok warna putih ngono tapi jare. kok putih? Lah Mbok, awakmu urung duwe to seragam warna putih? Eka, aku ki ora gembledek. Awakmu arep dhisik ndang. Lho warna putih ngopo to salahe? Wow, kancane urip-urip war buntel. Ora. Eh ya diteruske lagune, Mbak. Ya. Urip ana kota gede. Oh,
biasa, luar biasa. Terima kasih rencang-rencang asal laras. Alhamdulillah, sukses, yeah. sukses. Matur nuwun. Ya. Luar biasa tenan. Jadi tangan ini lo gede ini podo duit guber lo gudan. Lo ora ngerti tanganku ki isine apa ana isine, Mas. Lo paling ora ya isine sepit sing luar biasa. Wis dikaruniai Gusti awakmu sarjana seni. Mas yo cilik delon tanganku. Isine kapal tok. Lo tak kira isine pengalaman sok kowe. Tandane cah wedok kerep iso isa. Pekerja keras luar biasa. Mas goreng iki wis ngono uga. Tangane ora kok sikilmu bareng rotek ya Mas yo. Heeh. Iki ora meletek. Apa iki belakku rumah. Tapi malah nek fungsine kok Mas. Lho kok iso? Nek lunyu iso nggo ngrem maksud ngono. Ha iya. Fungsine iki kok kake masane blake kancane wong ngrem lho kok ya. Niki wau wonten pamundutan sapa? Nggih. Kapilot niki wau. Tak anu tak tembangne dhewe iki lagu senenganku Mbak. Oh nggih. Iya. Mbok pilih menika niki nggih dijemenenge niki Mbak e nggih. Iki Mbak, Mbak e niki nggih. Iki adik kelas kula. Oh nggih nggih nggih. Ya Allah. Ayo nduk ngaten. Mangga. Sepati sik Mas, mangga. Ya, mangga. Yuk. Kenalan karo Mbak Eka sike, Mbak. Sugeng dalu Mbak Eka. Nggih, lajeng dalu, Mbak. Nun sewu asmanipun Mbak sinten? Mbak Anggi. Oh, Mbak Anggi. Mbak Anggi. Enek lagune. Apa? Anggi Anggi orang-orang ora iso. Kayak Anggi Anggi ya. Iya, dereng momo. Kok anu mesti kulino awakmu. Kulino. Lho, aku tra yo juragan kuwi kok ya. Mbok menawi menika Mbak Eka, panjenenganipun Pak Yatno menika wonten pamundhutanipun kapelut nggih. Nggih. Menika badhe kersa bawa monggo Pak Yatno. Ora sasu. Pripun? Boten manggane. Niki langsung berarti nggih. Pak Yatno, beringose delokan Mas. Nggih niku dalang. Kaya Gatut Kaca. Niku tunggale mawon kali Pak Sentu sami. Oh iya. Niki. Pak Yatno menika dalang. Nggih. Alhamdulillah. Aku sakyane urung dijak. Gurung gua kowe dek iki bar karo Kang Jo ya. Nggih. Heeh, iki kapilut tembange. Ya. Moga pinangan ana mak. Ya. Kalamun waros rirampu. Luar biasa. Patene iki kanane tansah rasa. Rasa tresno kang tak kendala sarwa mikir ati tan bisa jajem kaya rapi songon jati saben wanci tansah anggodo ati nanging aku wati ploko pungkasane emah lan loro tresno nadyan yen katu nanging cagat sajroning atiku kongku nantang tresno iki wis kinotet sak termo nglampahi yuk ya ulo sama sopo gandu tata luar hati kowe skapilo saepo bunga rasaku lamun bisa cacat dapat
selera mu. Luar biasa. Kapilon wis diaturke. Suwantene Mas Jalang. Pripun, Mbak? Suwanten panjenengan menika lho. Napa? Jos saestu. Aja. Aja ngono ah, aja. Mergosane apik wis ngono wae. Nggih, jarang ngono. Anu sak liyane sone yo apik, suwantene ora ninggalke. Nggih. Yo alhamdulillah yo yo elek-elek yo Mas Gareng yo. Nggih, mboten elek wong jenenganke nggih. Sae to yo elek-elek niku. Niku luar biasa lho niku. Pripun? Wong jenenge dalang niku sing turun nyuwanten nembang niku jarang sanget. Nggih. Nek Mas Yusuf niku luar biasa. Wong pamundutan remenari piyambak niku langsung dolekne dhewe. Heeh. Lah seneng aku kok ya iki yo. Iki karek jangan ya diusungi dhewe aja. Oh yo yo. Jangan jangan. Jangan ya. Enggak. Nanti terus usung-usung gamelan dalang. Jangan ya, Dek ya. Sok romantis. Lek nang dalan laris karo larang ki sok romantis. Paling ora ya kaya gitu. Yo Mbak Anggi piye? Mbak Anggi. Niki mumpung pake dulur-dulur Ponorogo. Nggih. Jemenan apa senengan apa nek kene didono. Jemenan ki yo senengan to, Mas. Anu Mbak. Mare gese yo kesenengane iki lho, ati sewati niki nembang apa? Mas Gareng. Mboten dawuh. Niki wau wonten penyuwun pamundutan Lestari. Lestari. Ben dipinangkani piyai kalih Mbak Anggi karo Mbak Eko. Oh, nggih, Mbak. Kula wau nggih wonten pamundutan saking saking dene. Oh, napa sing dene saking? Kang paring kebaya Kelinci Ucul. Oh, Kelinci Ucul. Sing aku niru miyen. Oh, ya dimedleke apik. Iya. Lestari ki sing piye, Mbak? Sang Dewi. Lah ya bener kae. Dewi katon nglam-lami kuwi. Oh, ala. Awakmu kok iso? Dewi katon nglam-nglami. Kok iso? Tambah bar wewangi. Ayo. Coba duet wong telu Mas Gareng. Kriwi andati grojokan. Wis apik ngarepe kok dledek teko dadi niku. Ya. Kali sinter Mbak Agi. Berdua Mbak. Hah? Mosok piye Mbak Agi? Lah Mbak Eka. Wah, ora mbok anggap, Mas. Wah, tegese niki sing jenengan ngoten lho. Oh, ana yo. Sing jenengan ki bene berempat ngoten. Ya ora sah. Mboten. Ya sing ora tau roh wong mbok. Ya wis ya. Monggo, Mas. Ayo Mbak Agi. Lestari dimedleke Kelinci Ucul, monggo. Nggih. Terima kasih atas sumbangan kebaya Anda kepada Yusali Kebaya Ponorogo. Semoga semakin sukses, semakin jaya juga. Sang Dewi katon lam-lami, hamba berwangi semi. Ayo gajah-gajah. Gajah-gajah. Dasar bulan indah dari wong ngakos sanjur rumah sono sasak abyoreng kartiko kakyo pospito si balik manual sendro. Thank you.
lagi. Metule klincine dereng. Heeh, ayo. Klincine dereng. Pandangke wae ya monggo. Klinci ucul. Heeh. Belok barang. Heeh. Spesial buat Yuseri Kebaya Ponorogo. Ayo nembang menah. Oke. Apa kermenane Mbak Eka apa? Nggih. Sik lagune sing hubungane karo kuwi. Nggih, ponsel mau nyanyi. Panyunan sudah habis. Sudah habis. Senengane jenengan apa? Coba. Sing lagu sing klasik napa sing rekreasi? Lah monggo. Kreasi. Rekreasi. Rada cedhak ngono gen rada. Kreasi yo. Rekreasi piknik. Nggih, nggih. Ya, pokoke sing penak dirungokne wayah yang ngene iki. Jenang gula ya kepenak. Ya kenal. Dadi sing klasik. Oh, selendang biru. Ya, selendang biru. Tetap ana janjimu. Selendang. Selendang biru dangdut, Mbak. Oh, sing anyar. Ya, sing anyar, sing biyen wis samoh. Oh, ya. Ya, nggih, mboten apa-apa. Ana mumpung niki sedulur ya kadang tesih kompak. Sami wungon sareng-sareng iku teko tancep kayon. Dulur ngadisanan ki tenan kowe. Selendang biru Mbak Eka. Mas Yusuf Ansor. Sajose. Karo rencang-rencang Ansor laras iki. Nggih, matur nuwun. Selendang biru. Selendang biru, monggo. Kanca-kanca. Oh,
Selendang biru si tembangge. Sebangun. Penak tenan kok. Pak suarane Mbak Eka iki. Wong iki wong iki anggenipun belajar iku pun dangu. Wong lho pun senior kok, nggih senior. Taun 1900 swidak papat. Swidak papat aku wis lahir. Iya. Oh iya. Barenganku sing enek kabeh. Lho kok iso lho. Kowe iki ngawur kok iso. Ya kelahiran taun pira, Nduk? Aku 1945. Wah, mburi yo melu-melu. Oh iya. 1998. Ya, wis dadine teko sepene umur piro wisan? Piye ta? Yo 98 teko saiki. Sakmene yo lagi 16 tahun. 16 tahun. Lah iki 17. Berarti tuwa awakmu. Tuwa kula. Awakmu piro dadi iki? Aku to. Aku 500. 40. Tuwa awakmu berarti. Kok gak nang ditebasno awakmu nek tuwa? Asem yo badak di pari opo piye kok yo. Iya. Iki singane kabeh diaturi ngaten. Nggih, nggih. 1 2 3 4 5 6 7. Oh, 5 wae. 5 1 2 3 4 5. Iya. Nggih, monggo. Ayo donga. Dari sini ke sana berdiri, dari sini ke sana ngendok. Padake pitik. Iya. Tembange apa, Mak? Tembange anu, wis tresna. Di medleke neng lewung. Iya. Di medleke neng ninggal katresnan. Oh iya. Ko ninggal katresnane nganggo si jiro jiro loro loro malu malu roci. Ngono kae. Oh iya iya ngene. Nek ora ditabuhi ya wis ora apa-apa. Pi sing sing kondange ben apa? Mbak Prigel karo Mbak Prigel. Mbak Allah wabar. Karo Mbak Lalati ra karo Mas Aryo Penangsang. Iya. Sing Arya Gale. Aryo Gale Mas Aryo. Iya Aryo Gale, Aryo Penangsang. Kaya Aryo Penangsang yo iso peran ketoprak. Iya. Moga-moga. Mbak Eka di depan, leader-leader. Leadernya adalah Mbak Eka. Melok jogete Mbak Eka. Iso. Rajang Kobis. Aku ning dhuwure gak moyo-moyo lho, apa ning ngisor. Ora yo angslup aku. Sing nyonting lho rekoso dadak ngingu. Mesan nek golek endi tumone ya wis kene mbake rada buri sik aku gumun ana piyai kok iso gemoy kaya ngono ya Mas Gareng gemoy apa bujel bujel ngawur ora mangga Mas innallaha ma'asabirin wong sabar dadi cilik lho kok dadi kekasih Allah artine dudu kuwi apa sekali merdeka tetap mangga Mas ya nek tetep ning arep melok goyangi Mbak Eka. Bisa tresno lewong kalian ninggal katresnan sing nganggo jiro-jiro lu lu lu. Iya, jiro-jiro li. Iya. Mau jiro-jiro 64 pi. Iya.
kuwi notasi penghijauan ta kuwi. Mangga. Ajar setruk mesane lho. Iso apa ora? Ora iso. Ora sudi. Pancane ya semaput kuwi ya. Iya, mangga. Pungkasane. Are sapa iki? Nggih. Kilirane. Ayo, Mbak Tia. 1 2 3. Pungkasane. Ho. Suarane pek. Ho ho. Ho ho. Ho ho. Ho ho. Kaki lutut kaki kepala
pundak lalu ke lutut, ke lutut kepala, ke lutut pundak, pundak ke lutut kaki. Ora suci ora patek. Nyapot lo saja ngandani juga tok duduk manis. Ya ora duduk manis mosok wong-wong wedok kon ngidili wong lanang ya ora penak. Ora apa-apa. Ya ngono iki jeneng ora berteman dengan kowe. Ya wis. Kabeh melu aku, kabeh melu aku, kabeh melu aku. Kabeh melu aku. Ayo. Ngisor. Nah, saya ada yang gurih dereng. Dereng, mas dereng. Badet tipun tindak akan. Apa badet tindak? Badet tindak joget. Nah, cuman dereng. Wah kok yo. Nah, ini sing jelas yo mas. Sabda Pandita, maga. Sabda Pandita. Disekap leader mana? Yo, yo. Mas Gareng. Mas Gareng leader mana? Ya sih. Wah, beri kembali. Ya weh, sih masih kiri aku lagi. Ya. Hitung. Siji, loro, telu. Aja lali pawalingku. Berat. Kompak. Nggih, Mas Gareng, Mbak Eka. Nggih, Mas Yuso. Oke, wis jam 12:30 punjul, tak teruske lakon sik mau nglakoni dawa. Iya. Dawuh-dawuh Mas Yuso. Matur nuwun Mas Gareng, Mbak Eka, ugut-ugut. Pangapunten nek le gojekan rada keladuk kula. Mboten. Iya. Kula nggih sami manunyun pangapunten. Nggih. Dumawa kula wonten kalepatan nggih nyuwun pangapunten Mas Yuso. Dawuh sami-sami. Dedonga mugi-mugi masyarakat wonten ing laladan ngadisan. Ngadisan.
manggih kawi lujengan ugi kebagas warasan sang sekapipun tasakuran bersih desa. Amin. Nunggal rasa nunggal tresna nyawiji nggawe tentreme masyarakat lan majuning desa ngadisanan. Amin. Matur sembah nuwun Mas Gareng kalian Mbak Eka. Nggih. Iya, nderekaken sugeng ngutur ngatos-atos medal dalan mawon aja. Nggih. Aja selindrutan. Jenengan digi anu limbuan. Oh iya iya iya, ini pulang saya. Ini pulang, kita pulang. Oh iya. Nggih. Ada aku jane sik pengen ning kene. Makasih Mas Isuk nggih. Nggih, makasih. Mbak Eka nek tes pengen teng mriki nggih teng mriki mawon. Nggih, teng mriki mboten eto. Mboten apa-apa. Pamit Isuk dhek mayangno agak dijak nusul lah. Kawan diesel lo kayak enak toh. Enten nih kok. Moga-moga. Iya. Matur nuwun Jusuf. Matur nuwun Mbak Eka. Iya. Ayo mak terus ke. Fatih kasih gue pemuda dalang mak. Anundo. Iya. Nganti keleru. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijogo. Ilaruhi Kisena Nugroho. Ilaruhi para pemuda dalang Sakno Swantoro Al-Fatihah. Ayo mak tak diri lagi. Iya. Cek tak. Tan samar pamoring sokmo sinukmo yo winaya ing sapi sinimpen telenge kalbu pambukaning parana talaren saking liap layape ngaluyup pindha pesating sumbalana sumusupe ngrasa jati wong tan kawuso manjing wonten ing gobet sanggen sangarup Rogan Joko Capono Gusmanten, anenggi